Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Ila akhirati rahim wa ala kitabil sunnah al-nazari wa sahihna jelas qawaniya nafa'ala bihi wa wali'ulim wa matanada surahim wa anwarihim fitaraini al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana zidna ilman nafi'a waj'alna minas sholihin amin ya rabbal alamin. Dumateng para jamiah thariqah ingkang kita mulyakaken, monggo sareng-sareng kita puji syukur dumateng Allah taala atas nikmatipun kita tasih pinaringan sehat saged hadir, pinaringan sempat saged nglonggaraken wekdanipun, saged rutinitas kegiatan wajah thariqah menika kanthi boten manggi alangan saha kekirangan menapa. Mugi-mugi hadir kita tansah dipun iringi turunipun rahmah hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Shalawatullah dan salamipun mugi katur wonten ing sajunjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng para sahabat, para keluarga lan sedaya pendherengipun. Mugi-mugi sedaya hadir tansah kagolong dados umatipun ingkang badhe pinaringan syafaah min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu jamiah sedaya ingkang kula mulyakaken, kita tasih ngaos kitab Nasaihul Ibad, masih membahas di makalah yang ke-42. Makalah ini panjang, jadi tidak selesai dalam 1, 2, 3 kesempatan. Mila sabar nggih, sing penting sithik-sithik saged tambah pengetahuan kita. Lan makalah-makalah ingkang dipun sampaikan mriki mugi-mugi saged damel bekal, damel sangu anggenipun sowan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Di makalah 42 masih membahas tentang trilogi kecintaan, yaitu 3 perkara kecintaan Rasulullah dan kecintaan para sahabat. Kalau ini kita sampun bahas 3 perkara sing dipun senengi Kanjeng Nabi Muhammad, nggih menika parfum, kemudian wanita, kemudian salat menjadi penyejuk hati. Kemudian kemarin Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu ugi anggadhahi 3 kesenengan, nggih menika napa ingkang sepindah memandang wajah Rasulullah, yang kedua adalah menginfakkan harta untuk kepentingan agama, kepentinganipun Rasulullah, dan yang ketiga adalah dijadikannya anaknya, putrinya sebagai istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala mongko ngendika sapa Umar radhiyallahu muga-muga ngridhoni sapa Allah anhu saking Sayyidina Umar. Sadaqta leres panjenengan ya Abu Bakrin, he Abu Bakar. Wahu bibaran den demenake ilaya maring ingsun minat dunya saking dunya apa salasun 3. Al-amru rupane siji perintah bil ma'rufi kelawan kebagusan, wa nahyu lan nyegah anil mungkari saking kemungkaran, wa saubu lan sandangan al khalaqu kang rusak. Cara mriki kang amoh ngeten nggih. Gone amoh darani empuk ngeten nggih. Amoh niku pun usang, kang rusak ngeten lah. Bi fathataini kelawan diwaca fathah loro al khalaqu. Sebab huruf kha lam qaf niku mangke nek harokate beda artine nggih dadi beda. Misale kha lam qaf digabung macane kok khalqun artine makhluk.
Nek khulukun artinya budi pekerti. Nek kholakun artinya usang, sudah kadaluarsa. Kan beda-beda ya. Nah, beda-beda. Ai al-bali tegese kang rusak. Ruya dan riwayatake anahu setuhune kelakuan karena ono iku fi jaibatihi ing dalem jubahe Sayyidina Umar bin Khattab arba'a asrota 14 apane rikatan tambelan. Nah niki para rawuh di makalah 42 niki sakwuse Sayyidina Abu Bakar niku nggih gadah telung urusan dunya sing dadi nilai ibadah ya tentune nggih boten dunia semata tapi dengan indahnya niat bernilai amal akhirat. Telung perkara donya sing sae sing didemeni Abu Bakar sampun dipun aturaken lajeng disambung dikomentari kalih sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar bin Khattab lajeng ngendika, "Engkau benar wahai Abu Bakar, dan saya pun mempunyai kecintaan urusan dunia ini 3 perkara." Jadi teng donya niki Sayyidina Umar gadah kesenengan telung perkara. Tentu 3 perkara dunia ini tidak dunia semata, tapi dunia yang bernilai ibadah. Koyok ini pakaian itu urusan dunia, tapi bisa bernilai ibadah kalau niat menutup aurat. Rumah itu perkara dunia, tapi bisa menjadi nilai akhirat kalau diniati untuk ibadah, untuk baca Quran, pendidikan dan sebagainya. Ladang niku nggih donya, nek damel niat kanggo golek nafas sing halal bisa dadi ibadah, tergantung niatipun. Nah niku terus Sayyidina Umar bin Khattab ngendika, "Engkau benar wahai Abu Bakar, saya pun mempunyai kecintaan 3 perkara." Nah, napa sing dados kesenengan telung perkara kangge Sayyidina Umar bin Khattab? Dan sebelumnya sebagaimana biasa kita mengenal dulu Umar bin Khattab niku sinten ngeten nggih sithik mawon. Nah, Sayyidina Umar bin Khattab itu nama aslinya ya Umar, ya. Umar putranipun Khattab, putranipun Naufal. Jadi Umar bin Khattab bin Naufal. Niki asma lengkapipun sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Nah, sahabat Umar bin Khattab niki para rawuh lahiripun nggih menika wonten ing Jazirah Arab, nggih menika wonten ing Makkah Al-Mukarramah kurang lebih tahun 584 Masehi. Betul nggih 584 Masehi. Jadi belum ada tahun Hijriah. Sebab yang pertama kali memprakarsai tahun Hijriah adalah sahabat Umar bin Khattab, dimulai dari hijrahnya Kanjeng Nabi. Jadi sebelum hijrah, sebelum tahun Hijriah, maka di sini ditulis 584 Masehi. Nah, beliau ini menjabat sebagai khalifah setelah Khalifah Abu Bakar itu dalam masa 10 tahun 75 hari. 73 hari, 10 tahun 73 hari. Berarti dangu nggih dados presiden dangu 10 tahun nek mriki 2 masa, 2 periode nggih. Nah, 2 kan seperiode 5 tahun nek teng Indonesia. Tapi niki teng mriku mboten. Nggih, 10 tahun beliau menjabat sebagai khalifah setelah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Kemudian beliau ini wafatnya pada tanggal 3 November tahun 644 Masehi. Umur beliau atau sekitar tanggal 26 Dzulhijjah tahun 23 Hijriah. 6 tahun 23 Hijriah. Niki wafatipun sinten Sayyidina Umar bin Khattab. Saged diitung umure pinten nggih? Wafat 644, lahirnya 5884. Kinten-kinten pin tahun. 4 0. 4 8 pinten? 14 8 pinten? 8 6 64 tahun nggih. 64 tahun. Berarti napa nggih? 14 8 6 nggih. Oke, leres. Berarti kurang lebih 64 tahun beliau umurnya. Nah, kemudian wafatipun menika dipun makom-makom dipun sareaken wonten ing pemakaman Masjid An-Nabawi. Mula nek
tidak haji, tidak umroh kan wonten ing raudhah mriku enten cedhaipun nggih menika makamipun Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu caket kali makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau ini juga dari keturunan suku Quraisy yang termulia. Nah, kemudian tiang sepahipun sahabat Umar tentu nggih menika Khattab bin Naufal. Lajeng ibunipun asmanipun Hantamah binti Hisham. Nah, putranipun Sayyidina Umar diantaranya adalah Abdullah, kemudian Ubaidillah, kemudian Asim, kemudian Siti Hafsah. Tapi sing Ubaidillah niki Pak, Ubaidillah kalih Abdullah niku nggih napa yanten jalur putranipun Sayyidina Umar nggih. Cuma Ubaidillah niki wajahnya ganteng. Wajahnya ganteng, mempesona, menawan. Maka dulu dibanggakan oleh Sayyidina Umar, duwe putra ganteng kan dibanggakno wong tuane. Ternyata putra sing ganteng niki malah damel mirangi sahabat Umar bin Khattab nggih menika berzina kalih tiyang setri. Oh, malah metengi wong wedok lan isin-isin itu anake pejabat, anake ulama kok malah berbuat zina dengan padahal niku diandalke gantenge, saking gantenge ini Ubaidillah niku. Nah, tetapi karena sahabat Umar bin Khattab ini punya satu julukan Al-Faruq, bisa membedakan hak dan batil, ini penegak kebenaran, senajan putrane piyambak kalau berzina ya tetap dirajam. Dengan keputusan Umar bin Khattab, akhirnya Ubaidillah ini juga dirajam sampai meninggal dunia. Bayangkan ini orang tua kandung bisa menegakkan hukum seperti ini. Bagaimana kalau kita malah ditutup-tutupi ini betul? Nah, ditutup-tutupi. Ini Sayyidina Umar. Kenapa? Karena kebenaran harus ditegakkan. Walaupun putranya sendiri akhirnya tetap dihukum rajam sampai meninggal dunia. Nah, kalau yang Abdullah ini cerdas, beliau paham kitab-kitab yang begitu banyak, pengetahuan agamanya sangat luas sehingga banyak hadis yang diriwayatkan dari Ibnu Umar, yaitu Abdullah bin Umar bin Khattab bin Naufal. Nah, niki mula kadang-kadang anak sing dibanggakan malah ngoreng-ngoreng wong tua, tapi anak sing biasanya disio-sio malah gedene iso ngopeni tiyang sepahe mboten. Mula mboten kenging napa wau kita membanggakan anak dari segi pendidikan, segi wajah, segi harta, mboten kenging. Sing paling penting adalah akhlak terhadap kedua orang tua. Itu sekilas kehidupan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Nah, perkara napa sing disenengi kalih sahabat Umar bin Khattab? Sing sepindah nggih menika al-amru bil ma'ruf. Yang kedua adalah mencegah kemungkaran, yang ketiga adalah pakaian yang usang. Ono perkara telu nggih menika, siji perintah kesaenan sing dikenal dengan amar ma'ruf. Nomor loro nggih menika mencegah kemungkaran sing dijenengi nahi mungkar. Ning biasane dua kalimat ini sering digabung. Nggih menika dikenal amar ma'ruf nahi mungkar, perintah apik nyegah kemungkaran. Nah, si nomor telu Sayyidina Umar bin Khattab niki sing paling disenengi urusan donya niki sandangan sing wis elek. Nah, nek kula jenengan kan beda sandangan sing mewah, sing regane larang niku menjadi kebanggaan kita. Sayyidina Umar seorang presiden, seorang napa nggih petinggi sebuah negara itu paling seneng niku sandangan sing pun amoh-amoh. Bahkan di sini di dalam riwayat ini ruya annahu kana fi jaibatihi arba'a asrata rikatan. Sayyidina Umar ini pakaiannya ini ditemukan tambelan ini 14. Bayangkan seorang presiden gitu, seorang khalifah, orang nomor 1 waktu itu niku sandangannya tembelan 14. Bayangno lho. Napa saniki enten presiden karo suwek tempel mboten enten. Niku nggih mengurangi harga diri nggih. Tapi Sayyidina Umar mboten, malah mulya. Dumi sakniki niki dipuji. Bayangkan seorang pejabat rela dengan baju yang penuh dengan tambalan. Umar bin Khattab luar biasa. Bahkan tidak mau menggunakan fasilitas negara untuk kepentingan pribadi. Ngantos putrane niku ajeng nyuwun duit kalih napa tiyang sepahe niku pas alit niku terus napa mboten diparingi mergo mboten gadah duit.
Ajeng utang boten wani mergo napa? Umur saya tidak bisa menjamin bisa hidup sampai besok. Mula Sayyidina Umar niku hati-hati. Beliau tegas, sangat penegak hukum, supreme hukumnya bagus, tapi juga sangat wirai, hati-hati dalam masalah masalah halal haram itu harus sangat hati-hati. Beliau hanya selalu mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Lalu bayangkan Pak tembelane 14. Nek kula jenengan bolong sithik dibuangi mboten, angger kelek wis suwek wis tinggane ten nggih. Tapi ya terus aja ngaku sing suwek-suwek ngeten nggih, mangke nggih mboten pantes nggih wong ngaji ning raga saka busana kok ngaji klambine suwek ngeten nggih. Niku nggih ngasor awake jenengan dhewe. Maksudnya niki namung setunggal gambaran, walaupun seorang presiden, seorang Amirul Mukminin, tapi beliau ini sangat rendah hati, tidak sombong, tidak membanggakan jabatannya. Ya tembelannya mawon 14. Nek zaman riyen mungkin kula jenengan sami nggih. Kula mawon riyen niku nek sekolah SD niku kok koyoke kathoke tembelan kabeh. Tembelan teng bapak nggih jahitane mboten jahitan mesin jahit niku dondomane tangan simbok kula dadi kan jarang-jarang gede-gede. Tapi nggih mergo isin-isine kan mboten isin. Mungkin saat ini ya pripun. Nah niku zaman biyen. Nganggo sepatu kaos kaki mawon bolong isore. Nggih mboten. Nah, sing penting iso mlaku ora ketok saka dhuwur. Zaman dia nggih. Pertama amar ma'ruf, kedua nahi mungkar ketika pakaian yang setelah usan yang bertambah-tambah. Mila wonten kesempatan sonten iki kita bahas kenapa Sayyidina Umar bin Khattab ini sangat mencintai amar ma'ruf nahi mungkar. Sebabipun para bapak, para ibu sedaya ingkang kita mulyakaken, amar ma'ruf nahi mungkar itu kewajiban kita sebagai orang beriman. Sinten mawon gadah kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar. Mergo napa? Perintah apik niku mboten kudu dadi ustaz, dadi kiai, harus berkhutbah, harus di mimbar mboten. Dengan pergaulan biasa kita bisa berdakwah. Ini mboten tidak harus jadi ustaz, tidak harus diundang ke sana sini. Jadi yang namanya amar ma'ruf itu perintah apik kali sinten mawon, nggih. Dengan anak kita bisa amar ma'ruf. Ini mboten misalnya dolan nganggo tangan tengen. Anake kok mangan nganggo tangan kiwa diilikno. Nduk le mangkok nganggo tangan kiwa. Nek Kanjeng Nabi iku nek dahar ngunjuk nganggo tangan tengen niku termasuk amar ma'ruf nahi mungkar, mboten kudu kedah munggah mimbar khutbah nggih mboten. Oh ngeten iki. Dadi enten perkara sing apik dipun ajaraken, sing enten perkara elek dipun cegah, itu kewajiban kula sebagai tiyang beriman. Ada beberapa hal yang berkaitan dengan amar ma'ruf nahi mungkar kita sampaikan di sini, muga-muga saged dapat tambahan. Pertama, enten setunggal ngendikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, "Man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi. Fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dzalika adhaful iman." Kanjeng Nabi ngendika, sapa wonge sing menyaksikan kemungkaran di antara kalian, ya. Barang siapa yang melihat, menyaksikan atau weruh kemungkaran teng masyarakat itu weruh ana kemungkaran. Nah, terus maka adalah yang merubah kemungkaran itu dengan tangannya. Tangan di sini dalam arti kekuatan atau kekuasaan. Maka dalam pengertian beberapa penjelasan menghapus kemungkaran, merubah kemungkaran dengan tangan itu tugasnya para pemerintah, umarok. Okay? Orang-orang yang menjabat sebuah wilayah atau daerah atau pemerintahan ini dengan kekuatan, dengan keputusan mereka, ya, dengan peraturan pemerintah, dengan peraturan daerah, dengan perda, ini bisa dijadikan sebagai satu media menghilangkan kemungkaran. Misalnya ada tempat perjudian, ada tempat prostitusi, ada tempat minum-minuman keras. Itu misalnya pejabat menurunkan surat perda misalnya, itu bagus walaupun hanya melalui surat ditujukan kepada pejabat-pejabat di bawahnya seperti bupati, camat, lurah sampai tingkat RT gitu kan. Itu untuk kebaikan mencegah kemungkaran. Nah, ini terus kekuatan itu biasanya digunakan oleh mereka para umarok.
Nah, kalau kita menggunakan tangan kita, menggunakan kekuatan kita kok nggak mampu, terus pripun, padahal jelas-jelas ada kemungkaran. Fa'ilam yastati fabilisani yang boten mampu nganggo kekuatan, boten dados pejabat, boten dados pemerintahan, kula jenengan kedah merumpah lewat lisan. Lah lisan niki tugasipun para ulama. Mula ulama niku napa? Paling dibenci masyarakat. Nggih, manusa sing paling disengiti manusa niku nggih ustaz utawa para alim ulama. Kenapa? Mereka banyak menyebut keburukan orang lain. Nggih, enten perjudian, kesinggung, tiang boten sholat, kesinggung, boten poso, kesinggung. Padahal kan niatnya boten ngelek, cuma mengingatkan. Tapi orang sering salah paham, gitu kan? Sering dikatakan menyinggung perasaan. Padahal misalnya kesinggung harus selalu kita menyadari, berarti kita itu perlu berubah untuk yang lebih baik. Nah, ini tugasnya ulama adalah menyampaikan. Untuk merubah kemungkaran itu dengan lisan, lewat pengajian, ya, lewat kajian, lewat tausiah dan sebagainya. Niki biasanya pun dilakukan oleh para ulama. Atau biasanya kula jenengan mau biasa tapi saged ngandani nggih sae, nggih. Boten saged nganggo kekuatan, nggih nganggo omongan. Fa ilam yastati fa bi qalbihi, kalau kita nggak mampu pakai kekuatan, nggak mampu pakai lisan, kula jenengan ken amar ma'ruf nahi mungkar dengan hati, mencegah kemungkaran nggih, mencegah kemungkaran dengan hati. Lah nek pun nganggo hati niki wadzalika anaful iman, iki termasuk iman sing paling lemah. Maksudnya ngeten lho. Misalnya enten satu tempat maksiat di lingkungan kita, ajeng nganggo kekuatan kita, ajeng marani mriku khawatir kula jenengan terancam. Nek ngandani sama dikaploki nggih mboten. Nah akhirnya nopo nganggo ati, sing penting ati niku ora rido anane kemungkaran. Sing penting ati lah seneng anane wong mendem, anane wong judi, anane wong zina, mboten seneng niku teng jero ati niku termasuk iman sing paling lemah. Tapi iman sing paling lemah niki khawatir nek nganti imane ilang. Jadi terus aja ngandel kuwi sing penting teng ati ampun, sebab niku iman yang paling lemah, iman paling lemah itu sudah mengkhawatirkan, ngeten nggih, jenenge lemah. Mereka mboten gadah kekuatan apa-apa. Tapi misalnya tingkatipun tiyang awam saestu memang mboten saged napa-napa dan kondisinya pun tidak memungkinkan dengan kekuatan dan lisan, salah satu jalan adalah hati kita tidak ridho dengan kemungkaran. Niku nggih selamat juga, nggih selamat. Tapi ampun ngandhake kabeh-kabeh wah sing penting nang ati. Nah niku nggih niku lemah sangat imanipun. Niku lajeng dipun ngendikaaken setunggalipun pengendikan Kanjeng Nabi Muhammad malih. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam muru bil ma'rufi wa ilam ta'malu bihi wanhau 'anil munkari wa ilam tantahu anhu. Ngendikane Kanjeng Nabi, perintah sira ing kebagusan senajan sira durung iso nglakoni kebagusan. Ngajak salat niku penting senajan dhewe urung ngajak sholat, gitu nggih. Ngajak ngaji sae senajan awak dhewe urung istiqomah lek ngaji. Ngajak sedekah sae senajan awak dhewe sedekahe dereng maksimal. Artine ngajak wong lakoni apik ora kudu awak dhewe dadi wong apik dhisik. Nek kadang-kadang tiyang niku langsung dinilai ngajak-ngajak orang lakoni niku lak jenenge jakoni, gitu nggih. Ngajar-ngajar nak gelem lakoni. Ampun ngeten nggih. Jadi perintah Kanjeng Nabi kon perintah kesaenan senajan awak dhewe niki durung lakoni. Lah mangke nek sing diajak niku pun lakoni, awak dhewe kok ora lakoni kan isin. Ya sing tak ajak gelem salat kok aku malah salate bolong-bolong isin. Ya sing tak ajak jamaah malah rutin di masjid malah aku kok salat ning omah kan rasane terus isin. Maka jadi satu semangat, jadi satu support untuk kita yang tadinya lemah, yang tadinya gak semangat, akhirnya terus timbul semangat sakit ngelakoni kesaenan. Niku nggih pertama ngajak senajan awak dhewe durung nglakoni. Mula misale ke masyarakat kadang-kadang alumni pesantren ken khotbah nggih kedah purun. Kadang-kadang nek alasane kan sampeyan melu khotbah wah ora aku urung iso ngandani awakku dhewe urung apa meneh keluargaku. Pokoke aku ora gelem. Alasane jane apik nggih wedi ra iso nglakoni. Tapi nek mikir wedi ra iso nglakoni sak lawase yo gak iso. Mergo mboten enten semangat.
ditakuti, dicemaskan dengan perasaan diri sendiri. Nah, isane makin saya itu kan belajar dengan keadaan. Makin nek empun khotbah terus nanti akhirnya berubah sidik berubah. Sebab boten enten tiyang niku sempurna nggih. Boten enten tiyang niku sempurna. Saka sithik belajar. Makin nek ngenteni awak dhewe dadi wong apik baru dakwah. Sementara kapan kula jenengan dadi wong apik? Nggih mboten. Nah niku padha mawon sedekah ngenteni sugih. Lah yo nek sida sugih, lah nek ora sugih-sugih ora sida sedekah. Mula sedekah ben diparingi sugih, aja sedekah ngenteni sugih. Karena jalan kaya itu dengan sedekah salah satu caranya. Nah, ngeten nggih. Seolah aku nek paringi rezeki gampang tak sedekah. Anggrene iuran seolah nek paringi rezeki, seolah nek ekonomi sekarang ini ora krisis koyo ngene. Alasannya kayak ngeten terus. Dalam hal apapun tidak ada kemajuan. Kenapa setiap ada kegiatan alasannya kahanane kayak gini ngerti nggih? Selamanya kayak ngeten niku. Kenapa tidak bersyukur kali peparingi Gusti Allah? Padahal kita diperintah tidak disuruh mengeluarkan harta seluruhnya, nggih, sak mambune nggih mboten. Nah, sak mambune sing penting sedekah dan berbuat baik. Niku supaya apa pemahaman kita langsung jebar. Jadi perintah kesayangan senajan awak dhewe durung iso nglakoni. Kemudian kanjeng Nabi ngendika, "Wanha wa 'anil munkari wa ilam tantahu anhu." Dan segala kemungkaran walaupun kamu belum bisa berhenti dari kemungkaran. Nek ana elek nggih kon napa? Ken rubah, kon ngendhekno. Senajan awak dhewe niki yo isih akeh dosane gampang niki. Jadi senajan awak dhewe niku tasih kathah dosane mboten sampurna ning tetep kewajiban mencegah kemungkaran ben mboten merajalela dan kemana-mana. Iki ngendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lajeng masalah amar ma'ruf nahi munkar niki ugi Kanjeng Nabi Muhammad ngendika ngeten niki sangat mengerikan isine nggih. Satu peringatan dari Kanjeng Nabi. Rasul ngendika ma min qaumin yakunu fihim rajulun ya'malu bil ma'asi wa yaqdiruna ayyughayyiruna fala yughayyirunahu illa ammahum Allahu bi'adzabin qabla ayyamutu. Ngendikane Kanjeng Nabi, tidaklah suatu kaum, tidaklah suatu masyarakat yang di situ itu ada orang yang berbuat maksiat, ya. Teng masyarakat, teng lingkungan, teng niku enten ahli maksiat, mbuh mendem, mbuh judi, mbuh zina ngeten nggih. Di masyarakat itu ada orang yang berbuat maksiat, dia ahli maksiat. Nah, sementara masyarakat ini mampu sebenarnya untuk mencegah kemungkaran, jane nek kandhani yo iso. Utawa dengan kekuatan itu bisa, ngeten nggih. Istilahnya mencegah kemungkaran itu sebenarnya bisa, mereka itu hanya enten beberapa orang yang bermaksiat kita nggak berani menyampaikan misalnya kan. Nah akhirnya nopo terus masyarakat niku ninggalake nahi mungkar dinono wae sing penting aku kan ora mendem ngene nggih, sing penting kan aku sholat, sing penting kan aku ngaji, sing penting kan aku ora zina. Padahal di masyarakat itu ada orang berbuat maksiat, kita hanya mikir sendiri, hanya egois, yang penting aku kan ora. Niku mboten sae kata niku. Kenapa? Karena meninggalkan nahi mungkar. Sementara nahi mungkar diperintah dengan kekuatan, dengan lisan atau dengan hati kita. Nah, kalau mereka mampu untuk merubah kemungkaran sementara mereka tidak merubah kemaksiatan itu, ngendikanipun Kanjeng Nabi mriki illa amahumullahu bi'adzabin qabla ayamutu, kecuali Allah akan meratakan bencana kepada mereka, memberikan bencana kepada mereka sebelum mereka mati. Jadi timbuli bencana, timbulipun musibah yang sangat-sangat besar. Salah satu pemicunya adalah ada kemaksiatan yang tidak dirubah. Gitu. Sementara kita mampu menyampaikan, kita takut, kita memberikan teguran, kita tidak mau, hanya dibiarkan dengan alasan sing penting aku ora. Sementara dalam hatinya pun tidak ada rasa benci, sing penting mikir awake dhewe tok. Nah ngeten iki sing diawatirno napa sadurunge kula jenengan mati dipun paringi azab, dipun paringi bencana riyen kali Allah Subhanahu wa taala. Maka adanya bencana-bencana kados sakmenika ya Allah luar biasa, nggih. Ada banjir bandang, tanah longsor dan sebagainya. Salah satu penyebabnya ya adalah kemaksiatan.
Sebab Al-Quran sampun jelas Allah tidak akan mengadab suatu kaum selama mereka itu beristighfar, selama mereka itu bertakwa kepada Allah, tidak ada bencana gitu. Nah mulai timbulipun bencana gitu sebab mulai jenengan lali kali Gusti Allah terus ditegur. Nah kita dipun paringi teguran kali Allah Subhanahu wa taala supaya kembali ke jalan yang benar. Lho niki mula nek enten kemungkaran nggih kedah kita niku merubah dengan kekuatan kita, dengan lisan kita, setidak-tidaknya hati kita tidak senang dengan kemungkaran. Itu termasuk iman yang paling lemah. Nah, terus para rawuh yang kita mulai angkat, pun siang ini kita sambung lagi. Terus intinya temriki ma'ruf niku napa to? Kesaenan niku cara artine napa? Makana muwafiqon lil kitabi wal aqli. Sing diarani perkara apik niku perkara sing cocok karo kitab lan akal. Angger cocok nang kitab lan akal niku biasanya diarani apik. Nah, sing diarani mungkar iku perkara sing nulayani kitab lan nulayani akal. Tapi akal niki mawon disesuaikan kalih yang namanya kitab buah dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pokoknya angger cocok karo syariat yaiku ma'ruf, sing keluar dari syariat iku namanya mungkar. Nah niki nembe dumugi niki dereng tuntas saged kita bahas kesempatan yang kabar itu nggih taksih pemahaman amar ma'ruf nahi mungkar sesuai yang dicintai oleh sahabat Umar radhiyallahu anhu. Semanten yen mugi-mugi pinaringan sihat panjang umur saged kita sambung wonten ing kesempatan ingkang badhe dumugi insyaallah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.